Nang dhewe arek iki pi kok suwe ngenteni 2 jam iki kurung toko tekon. Lah yo mi. Bair iki mau ngomong jare OTW ambek arek. Tapi durung teko-teko ya opo iki? OTW. Iya. Apa OTW ku pi artine? Apa yo? Oh. Paling iku mi. Oh itu wis. Oh itu wis OTW. Bah iku. Arek-arek lah. Ya. Oi. Wah, pancen nih. Apit status. Nah. Awu. Pancet ton suwe. Biasa, Kung. Indonesia jam karet. Janjian jam piro, Ir? Jam 6 sampai jam 8. Enteni bojes iki lho. Waduh, turun. Lun, terpaksa ya. Sirah ta, Kung. Ikatnya di segong asine, Kung. Awak dhewe kate liburan. Riyoyoan yo mi yo. Yo piyo. Riyoyone lho wis entek, Gong, wis lewat. Lah iya. Sampai digongkon gawe jaket barang ini iki lho. Wingi awak dhewe kan ndak iso lho riyoyoan. Yo saiki iki wis. Takjak nang vilae bojoku. Nek gunung iku lho. Yo yo. Metu wek. Mosok kon duwe vila, Lit? Enggak. Sampeyan diapusi bojoku iki. Iku vilae dolorku. Wah enak berarti cak. Di vila, wadem kan dia. Onok wanita, wah enak ya. Wah, konrai dok maca alim. Utak mumesum. Tapi yo enak sih. Paling yo. Hei, kak, asal sore ayo. Dah budal lagi kak, Gung. Oke. Pokoknya penginapan, mangan, opo cari awak dewek. Mobil wis tak siap no ya. Oke yo mio. Catat. Sampai doa nih, sampai doa nih. Loh, metuwek cakong. Kon sangua. Eh, budal-budal. Suwen. Ir, setrin ya. Pantai trek. Loh, yo aku disis. Astaghfirullahaladzim, cek wapi, dan apa balita? Subhanallah. Danau apa iki ya? Aku mbiyen liwat kene ndak ana danau e. Anyar paling ya. Wih, moso danau kaya dadi. Moso sih anyar ta, Ir? Wah, dikira warung paling bangunan anyar. Yo ket biyen ya ana danau iki. Jenenge iki Ranupani, Ranu iku danau. Kok meru, urut kon ndi kon? Lho. Ngene iki menungso ndak tau maca. Ono tulisane iku mang ndek ngono. Ranupani. Waduh, turu mau. Ndek kene wadem yuk. Singin. Yo iki ngene ancen pegunungan yo adem. Yo. Ora ngono jak Vera aku, Ir. Lho. Vera maneh rek. Vera wis rabi. Aduh, ketingati. Kalau ini bojone wong. Adem pi. Ayo, lanjut ae rek. Selak adem iki niku. Budal mana ya? Wadi ta sih entah. Gak cedek kok koyoke ndek walike gunung iki lho. Rungono mang numpak drone yo, enak cepet. Wer. Drone king. Ketemu yo ana aku lak 5 tahun ndak merene. Lho, lagu. Amel lagi. Iya, Lek.
Aku gede kan. Eh wis gede kan. Amane gede pi. Enak yo. Lho, apane sing enak? Uripe nek kene kan wis enak, Mi. Oh, tak pikir enak liyo-liyoe. Anek sampean ana. Endi? Iki. Loro iki. Kabeh. Muga aku duwe ana elek-elek. Tuh. Iki lho kenange tangga-tanggaku sing elek-elek iki. Aduh. Gede kan. Oh, anu Mbak Bair. Heeh. Iki sapa? Wis lho. Iya. Enak ir. Iki. Boces. Boces. Iki. Dapat. Oh, ayo. Arek-arek iki lho. Mel, kok ndak dikon mlebu sih kene. Ayo. Ayo, lebokno tas itu ae wis. Iya. Lho, kok tak cetok, Mel. Tak wongi ayo. Oh, iya. Menjamu iki yo. Sepulane rek yo. Ponanku ngene-ngene rek. Ayo, Mbak, ndek ngarep. Wadem yo, ndek ini sejuk. Oh, enak ta ngene iki ambek longgo-longgo. Longgo sik aja kesusu. Eh, Nduk. Nang ndi bojone sampean ngene iki? Waduh. Gak ngerti, Mbak. Paling yo sing ndek kebon. Bojone sampean iku pancet sing jenenge Mas Riko, juragan Brambang, Mbak. Loh, yo pancet ta, Mbak? Mbak, kate sapa maneh? Benowo sampean ndek kene kan yo bunga desa. Pastine kan yo akeh sing lerak-lerik ngene. Loh. Bojoku mari mateni wong, Mbak. Hah? Ndek kene. Kok kriminal? Loh. Sampeyan ro gara-gara nih. Apa? Ono wong lanang DM aku di Instagram. Di IG? Dipateni. Ya, dicaruk. Sampeyan iki yo. Medeni yo bojone sampeyan yo. Beda lah ambek bojoku, Nduk. Lecek. Ambek kucing wedion. Ngisini-sini. Kan aku sing ngisin asline. Yo lecek lah ambek koyo ngono yo, Mbak yo. Enak kok. Gue cuk irone. Istimewa tempatnya ya nyen. Adem yuk ir ya. Iya. Kau di gunung. Gunungan nyen ir. Oh iya sih. Eh kong. Andro. Amel iku mang si dulurmu ta. Oh iya kong. Iyo. Dulur Elita. Ponakane budene ibu e Mbak Elita. Oh berarti si dulur ato iku kong. Iya. Oh. Lek awai ir. Semlohe ir. Ntarun juwegal aku ir. Temenan. Wah, kok ndak ro ibu? Eh, kon slo, ir. Lebih ngene-ngene. Aku yang ndelok kemrengseng koyo banyu mepi. Kudu. Lah iya slo katene. Eh, ora ae pistol iki marine. Tapi sapa iku Amel iku wis rabi apa durung kira-kira kok? Iku sing penting. Sak weruku sih durung biyen. Durung-durung dibocok biyen. Ya lek kon durung diundang ya berarti durung rabi, Gong. Iya. Paling yo, jelas sih. Aku tak tahu ketemu soalnya sing ketemu ni. Waduh rame rek. Ayo gong, jatuhkan segel gue. Cepat gong. Ayo gong. Ayo gong. Coba. Ayo gong. Kesel aku cak. Ayo wes. Jatuh no. Lao poci cai kene ani. Blok ini. Yo yo cak yo. Enak iki lah boy rek. Gue pergi rek. Anu cak cak. Hei. Apa? Bakar petik, bakar ayam. Oh. Kan enak cak pergi bakar bakar. Tepak gue but. Wis, enak kok ir. Tapi yo iya sih. Air, tuku PT ir karo bos lu. Aku mah. Awu, tuku ndek endi cak PT cak? Pasar kono lu. Aku tetu wong kene ndak rung kene. Iya. Ah wis tak amel kono lu. Eh, Nduk. Aku ndak ketok anakmu nang ndi ae ket mau. Oh, ngene iki nyang pasar areke, Mbak. Pasar, mbok kon blonjo ta? Gak, arek iku ancen duline nang pasar. Kanca-kancane iku lho, preman kabeh nek pasar. Ya padha mbek bojoku, lak ngono ah. Lah iya kok iso sik cilik mblaran nek pasar dolan. Anu nduwe cita-cita dadi preman maling yo. Turun temurun sak keluarga. Ora ngerti ae. Ngomong-ngomong sampean kok gak anak metengah. Iya kok pancet ae mbek Cak Agung ngono-ngono ae. Lah iya. Padahal lo bendino gawe aku, Nduk. Bendino iku gawe? Iya, apa mandul yo. Bojoku yo. Kailo paling yo cilik, Mbak ya. Apane cilik?
niate Cak Agung sing cili. Iya paling ya curiga. Lah iya. Oh, sik ana bojoku, Mbak. Loh, wis teko, Mbak? Iya, Le. Kok tambah perkasa ae awakmu, Le? Ya iya ta, Mbak, kudu ta koyo ngene awak. Wis suwe ta? Oleh sak jamane ndek yo. Teko ndi namanya? Teko ngono lho. Dijak ngepui wong. Awu. Mati wong e, Yang. Meta putul sikile. Sing kanan tak gawe pincang. Allah, wis ta, Yang, mandeke aja gelutan tok ae. Iya, Le, tobat awakmu iku, Le. Yo yo, Mbak, tahun ngarep aku tak tobat ya. Bojo sampean nanti? Kok ning jero ambek tangga-tangga kuwi kok lho paranono. Mas sapa ya kuwi ya? Mas bojo sampean sapa jenenge? Mas Agung. Iya kan aku durung tau ketemu ya. Makane ndang ku temenan aku. Sak nang jero sik aku ya. Iya. Perkasa ya bojo munduk ya. Ya wis ngono iku, Mbak. Ya apa maneh? Gede kok. Gede kok. Anu nyaline. Sampe lak ro dhewe seneng gelut. Iya yo. Lho, eh. Sopo iki? Kula anu, Pak. Bair. Kula kus lho. Kok sing teko Lumajang iki, Pak? Nggih. Nggih, koncone Agung. Kate lapo? Anu, dikongkon tumbas ayam gawe bakar-bakaran. Nggih, dambel. Nggih, dalu bakar-bakar, Om. Nggih. Ya wis, aku tak mlebu sih. Nggih, Pak. Monggo. Sopo mangko, Cuk? Raine kok medeni temen. Wah. Paling yo Bapak Amel lih. Iya, iya, mosok ati bojone Amel, Cuk. Yo kiamat Amel rabi ambek wong koyo lam daur ngono. Agung iku senengane mangan krekil ambek sarungan ya. Katene ndi, Mas? Ate tuku petik. Petik. Iya iku cak bojes mau. Kate didu ta? Kate didu. Yo ki bakar-bakar engko lit, bakar-bakar. Iso ngedu petik. Nek ngomong saiki usum online judi petik ngono. Oh, judi petik online. Iya. Pasare ado ta, Mbak? Bu ngarep kene iku lho, Mas. Paling ngarep kene. Mlaku tutuk ya. Tutuk 500 meter. Ya mlaku mung kan Pak Sepur, Pak Sepur kok ngudu medhaeng meneng kon. Mudun Jakarta. Jakarta akeh. Okay. Oh, Mbak, aku sik tas ketemu Bapak sampean, wis salim aku. Heeh. Hah? Iku lek tas gundul. Bapak. Iya. Bapak aku wis gak ono umur, wis suwe. Lah sapa? Lha iku sapa? Gundul sarungan. Dek, buri mana? Heeh. Huh? Bojoku iku, Cak. Ada apa? Positif, Mir. Kiamat sudah dekat. Duh, gimana rek? Ya, yes, Mbak, aku tak nang pasar sih ya. Iya, iya. Mending bakar-bakar bengi wis. Kok iso arek loro iku ngarani bojoku koyo bapakku. Stres arek loro iku. Tuwek ta bojoku iku, Mbak. Padahal perkasa ngono yo, mau wis tak puji lho asline. Wis, aku tak adus yo, Mbak yo, durung adus aku. Padha, aku yo durung adus, adus bareng. Ah, isin. Iya, iya. Yo yo yo. Aduh. Ngono. Nak adus wis. Wis. Adus yo, Mbak. Ye. Sira. Iku temenan bojone Amel lah. Iya yo. Kok iso bojone koyo ngono yo? Lah yo, Amel kok doyan yo. Apa kepaksa yo? Ya paling iku lendak kepaksa ambek wong tuane apa nduwe utang apa saking jane sugih jane bojone ku ir. Kaya itu dukuno le. Lah yo. Lah terus mari ngono anake pas kaya apa ir? Lek wedok yo kaya Amel lah yo le. Heeh. Tapi lek lanang yo kaya jin kura-kura iku wis. Positif ir. Dunia ini kata kiamat kok, Ir. Ya Allah, eman-eman. Ake, arek wedok jangkep, tapi gak waras. Halo, Lek Agung. Halo. Sama ngeru aku, ta? Sapa, yuk? Sapa, yuk? Oh, kali sih tukang taman gini, kan, ya? Aku iki Riko. Bojoe, Amel. Hah? Mosok. Loh, gak percaya sampean. Iki lho tatoku lho sampean delok. Amel. Walah, wis rabi Amel. Ya wis, Cak.
gak tau ketemu awake dhewe yo. Iya, aku mbek sampean gurung tau ketemu le ambek Lita, iku aku wis ping telu ketemu. Iya. Si. Aku tau ro arek iki. Iki ya? Iya. Bocet. Tonggoku. Preman sing paling dibuteni. Eh. Tangi. Oh. Mana bos? Eling kon mbek aku. Eling aku bos. Kong. Sang. Put. Iki mantan bosku iki. Preman sing diweteni sak Malang Raya. Ngerti kon? Ngerti tak. Iya tak. Napa bos sampe ngene bos? Lah, iki ono omaku. Amel iku bojoku. Lek Agung iki Pak Lekku. Bojone Lek Lita. Ya apa sih awakmu? Mangkane mlebu rene wis mambu bos, ya bos. Lek ono apa-apa sampean goleki arek iki lek. Anak buahmu iki lek. Anak buahku iki. Ya, sampean goleki iki bojes iki. Eh, pecet dites. Des. Ya. Eh, pecet ono. Ayo, sing kena. Balik kerang kowe. Wis ya. Tak tinggal mlebono macan sih aku. Apa? Duwe macan lek. Lah. Macan, singa, kingkong, duwe kabeh aku. Iya. Yo, jaman. Pelem-pelem yo. Aduh. Yes, tak tinggal ngebono macan sih. Iya, le. Ate mbok kebon binatang wali. Ayo. Iya. Yes. Segenal. Iya. Oh, ndak roh aku loro kabeh. Iya. Segenal. Iya. Oh, ndak roh aku loro kabeh. Iya. Segenal. Iya. Ya, krik kono. Iya. Tuh tiba yuk, mati cok, cok. Wuh, belakang yuk suara lagi, wuh, cek dulu ya. Biasaan kon. Sopo yuk, rupanya kong dodol cilor. Target enak yuk. Lo. Nek sapa iki? Hei. Duwe apa kon iku dua duwe? Loh. Aku preman deh kene apa? Preman umur piro kon iku le? Lapo? Mule-mule ngaji. Loh, duwe? Loh. Waduh, mayar iki ngelamar iki. Tak banteng lho. Wah, tak keplok kon marine. Loh. Aduh. Jambut. Dua. Sapa iki? Oh keroyokan. Loh. Oh keroyokan. Di target tau. Jaluk idu. Eh. Wani ambe aku. Si mulia ngaji ae. Dadi macak dadi preman kon iki. Dereng ngoro kene ir. Lah nek kene premane aku. Waduh, raupo. Raup. Loh, ngamak dadine. Ir. Atas ir. Sikat ta. Siji, loro, telu. Aduh. Sikat mana ya? Iki lo gorai. Wah, dapat elo nih le. Wah, kau tambah kule. Tak ada apa aku. Ada no. Lusin bapakmu. Bu, awal lo. Awal sudah melayu. Ada bapakku. Bapak tuh. Ini aku lak soger tambah mari adus. Sama ndak adus ah. Ndak wis. Kulo sik wangi, aku mau budale ku wadus. Budal adus. Saiki jam mayan lah. Mayan wae lho. Kok tipis kulitku. Iya, apa maneh ya? Kok koyo ana suara anakku sih, Mbak? Iya. Gusti. Ono apa? Paling tiba iku mel deloken ben ono sing catu. Ndak kira tiba gelut. Arek saiki kok mama iku gruwek geden kok. Aku gak gelut, Ma. Aku digepuki wong iku lho. Sapa nggepe awakmu? Ya karo, Ma, ndek dalan ono wong loro. Gusti, wah bapakmu ae kok delokna. Wuh, tuwetor iki kon. Ayo kon. Ayo. Aduh. Papa ndi, Ma? Mati wawamu. He. Pa. Papa. Pa. Eh.
Hei! Mana ini? Apa sih yang? Kok bengok-bengok ae? Iki lho anake nangis sakit mang aku kok jerejepen lari cilik nang nangis ae. Wis gerwerang ini. Kon niku lapo nangis, he? Lah aku lho dikeroyok arek pan, di dalan kono lho arek loro. Anake preman iki gak oleh nangis ta. Lho, dikeroyok pa arek loro. Hah? Sopo ngeroyok kon? Karo. Lho njaluk ditugel anjen sikile mek tangane iku ta. Hah? Jess, Pak Jess. Rene Jess. Siap, Bos. Iki anak aku sing gepuki. Arek endi, Bos? Gak ero, arek endi? Hah? Gak ero, Pak. Jauh diketok anjen sikile iku ambek tangane. Eh, Jess. Coba nang kasih, Jess. Iya, Bos. Bakar-bakar. Iku arek, Pak. Aduh. Kiamat temenan, Ir. Ya kiamat. Sugro iki wis. Iki pare, Pak. Oh, arek iki. Anak buahmu ta iki? Kudu, Bos. Iki tanggoku, Bos. Loh, tak antemi gak apa-apa ta iki? Gak apa-apa, Bos. Ayo wangi, Bos. Sampai ngantemi anakku meneh. Aduh, tak antemi dhewe rae kae, Bos. Ngantemi iki. Bos, Bos. Yo. Ayo, Bon. Hu seru. Asik rek, asik. Yo, yo. Kok tunggu. Lah, tunggu.